Ya cak cilik sampeyan iki lho ngerti dit lho. Apa nduk tiba apa nduk? Dadi ati. Biasane sinden saka daerah kidul kuwi pinter suluk, pinter dalan kok biasane. Kok ya iso suluk-suluk ngono iso. Sithik suluk apa? Padahal aku tanam juga kalian odo-odo tak odo-odone nduk. Ya. Kayak apa? Sinden kidul daerah Jogja Manguran iki nek bangsa suluk odo-odo nduk. Enam nduk, odo-odo enam. Nah, ya, Solo. Solo. Ayo, misalnya Solo ya. Coba. Nduk suluk niku ora saben bocah iso umur 10 tahun. Elok tenan. Nembange nduk lagu apa nduk? Dadi ati. Ya apa? Coba. Adila. Ya. Mangga kaya apa? Yang terakhir. Ya. Nduk, kalau mangsane ngadep rono ya, Nduk. Ya. Rasa ngadep rono ya. Ora sinden, ngadep rono karo rono. Ya, Nduk. Nduk, sok ngadep rono ya. Nah. Ya, mangga.
Matur nuwun Nduk, matur nuwun wis diantarake ya no. Ya. Becik semangane Nduk, muga dadi sinden sing hebat ya no. Pak Nduk. Kok rada sutulungan kan Nduk. Iki lagi becikan. Nduk, tak dongake muga dadi sinden sing hebat ya. Amin. Nuwun donganipun para rawuh sedaya. Rawuh sedaya. Nuwun berkahipun donganipun. Nyuwun berkahipun donganipun. Supados kula dadi apa? Dadi sinden Dadi sinden sing hebat.